hukumnya piye? Hukumnya takon nang sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon pegat tenan to ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tang kredit yang yes biasa lah neng masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia ya tau budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaimnya sing wedok wis dipegat. Klaimnya sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja atolak iku wilayah zaud. Intinya dia hak pegat itu wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA menurut saya bagus KUA Indonesia itu kan dokon moco talek. Mergo nak rada moco talek kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas drundrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra mulai. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sighot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang lu jadi mikir, karena ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong men rapi. Kalau ditonggo tak takoki rapi ping 7 padahal biasa. Iku jadi rapi dhisik ku penak kode mudin, kok ana pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Dan nak bangun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi bangun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka mending tidak jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 bulan. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya cari bangun kalau nak IP Pak niki santri kula lagi boten sama stalik nggih Pak nggih. Mergo wedi nak ilang. Tapi nak rai-rai wis bledus wis. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggep pemanasan oh. Setiap saat ono masalah iku cerai. Karena kalau terang nongis, kalau panjang fanatik fikih, kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya, Mu'in sing di sarai Tarsyihul Mustafidin, Alawi bin Ahmad As-Segaf, Abdur Alawi ya, Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya muridnya konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kalau nu ada sarah Mu'in kali, ya Anatul Talibin kalian Tarsyihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu, tapi bikin masalah. Wong wayu kan biasanya wayu bonong. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku rawani, kok ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Ya biasanya ku lawala, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa. Surat napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi pun boten diurusi ini sepundi lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai bape ngamuk ora pati oleh tapi kudu ngamuk paling kudu ngamuk salah jenenge mbak dirapi wong ra ngono kok gelem misale jadine boten ngoten mesti sembahon wong lanang berwadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayah zaud.
Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah sing Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masih ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lali lah iku eling kenangan gak kurang ajar to piye. Butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning ngarep utowil pun ambek IP-ne ambek mertuane sowan kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan asem iki kok. Wis iku terlantar. Nek ra cocok wis pegat, nek ra cocok utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke dunya film laku no, repot. Wah, serepot ngono serepot. Lha maksudnya ku awak dhewe ku mikir, mengenai cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wawanut bangun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau latihan mau iku agak-agak terus santai ku nak latihan mau tiba bojone itu hilang golek kancane bola ini kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nek diwaca kan mulai bojo wis ilang mergo wis memenuhi. Ya, biasanya cocok yo. Jadi naib yo pinter naib yo tangan pinter. Enggak penting ngarepe kiai ini nurut kan kiai ini mulai ayo bocok. Kan kawan. Aku lagi ayo. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nane mikir. Sayyid Alawi niku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana lah itu. Jadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur soyah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu agak sebabnya lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di Darul Qadar. Lalu kalau matur nuwun dari kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau sing kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Ngene kurang ajar tenan wong lanang. Ngene wajo. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtum nisa ngene-ngene terus ketika sudah wala tumsikuhunna dirarul tatu wa mayfal dalika faqad dolama nafsa terus wala tatakhidu ayatil huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak pangeran mati-matian nak belok
apa bela apa perempuan. Mesti pangeran soro hukum iku bela ku entek-entekan. Tuku pangeran. Kula setuju wae pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan yo ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi lah, dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Yang bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran apa seperti wala tumsikuhunna dirarul lita'tad. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep melewati batas. Wala tatakhiru ayatul huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ono sing macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa yang siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki ngel-ngel wong padha wae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nek sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik butuh hukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir wis saleh dipikir kurang ajar. Lho kita warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU, abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mil. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mek sing pertama. To lali mek sing elek, mek sing gendut, pokoke ono sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem, jare kenangan gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, manane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan mau loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum. Sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane anggere ana wong hubungan suami istri apati bendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mok loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu ya pegatan ya aja gawe gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Mulai kok padha surupe. Rabi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplung kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Diarani keceluk di bojo yo nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kula tak dorong dipermudah.
Karena memang Allah duka, nggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadharuha kalau Allah kok kayak barang gantungan. Lah kowe arah ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Mariopo, Waqiah bin Mariopo. Dadi Quran ning ngarepe wong soleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ya takokno wong soleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tahu. Beda mek ulama maca fatadharu wa kalmu allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ini. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khuluk, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Ayo. Lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kadumen. Cara makom wis apa? Ya tapi ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngergani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan iya nak ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna dirarul. Tak kowe aja geman imsak secara dirar. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aja mbok gawe guyonan. Nah iya nak ora iku pokoke fatadharuha kalmual. Nah iku sing di jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila tolak. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nek gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nek roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap bae sepanjang yo dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong gak semua atekno wong tenan amit-amit tenan. Manggon anggere ana casarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin. Mesti tak jak mengkaji kitab Tarseh ning bab rafa ambek hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya bareng ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ulama. Naibe sing untuk gaji. Sing gawe taklek itu bisa ulama, urus roh kelakon. Nah saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi pencaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok itu Allah. Sampai seperti itu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ikhdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an. Hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadharuha kalmal. Nak seneng ya servicing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak itu ya keliru. Jenenge tukaran itu kan bagian dari kehidupan, no? Iku terus wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, cara dadi panen sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gini bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus apa? Bagus. Nah, sing kowe delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus, takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa apa? Jadi uripku akhirnya happy no. Jadi kayak ning pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Timbang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya ya sadar. Wah semane bojoku tak amuk malah mirip pinter tenan cek iku. Wis ngerti damu ora enak. Iya. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing.
Tak gelem, agak ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Masih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iku ora ini ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora ini. Ngono iku sak IP-mu ora kowe ora seneng. Pemenang mertuamu, iya dinge bol. Lah kowe ora mertuamu nek kondisi ngono iku gedeng kok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matri. Mati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe wis mate ana wong ngene. Kuwi ora sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iku pirsa senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai, ape cerai wujud mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerdu. Maka solusinya fabasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemunya kan langsung bentrok. Roh raine iku wis podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mergo nak ketemu terus dawuh pangeran yurida islaha wa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Wa fikillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mana kena lagi dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo semua. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah yo mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lha coba kenane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu piye? Yo kangenan. Yo suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning diraro. Tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah aku yo mau ketemu wong. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah. Pacaran kan lucu kan? Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran ayo kita ketemu ayo. Ya jenenge ra tukaran, dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibah seneng kan jenenge tukaran.